Ayo Kang Gimun, selak sore. Mangga. Modal sapa iki? Ayo. Pak Gi pripun? Pak RT-ne mau kur DP lho. Monggo lho Pak Gi. Pak RT-ne kur DP. Sik anu Pak Gi mau anak metu lho kae janjane. Ya iya. Heeh. Oh ngono. Nggih. Janjane kowe ngendi? Sik, anu sik kok metu sik. Nah, wis hae lho.
Boros. Bablas itu sak apa, Mas? Nek gor 1 sak rap. Ya. Ndang bar. Janjane Pade Darmono mboten nyanyi, Dek. Kowe